Masak ikan laut dibumbu kecap pedas. Iki, Bestie, wingi oleh wong teko Sendang Biru oleh iwak laut segede gaban. Soal pengirisan aku percayakan kepada pak suami. Setelah wis mari diiris, iki iwak laute tak cemplungno nang banyu panas, Bes. Biarkan iwak lautnya berendam ke air panas. Oh iya, iki mau banyune ya wis mari tak wehi uyah, Bestie. Wis ayo gek ndang dientas, ojo suwe-suwe iwake sing berendam, engko mundak ajur. Nek ajur yo gak sido dimasak ikan laut kecap pedas, dadine engko dimasak abon ikan laut. Setelah ikan laut mentas dari air panas, marilah kita cemplungkan ke minyak panas. Sungguh kasihan kau, ikan laut. Prosesmu sungguh melelahkan. Demi menjadi hidangan yang sangat enak, kau rela berproses sangat lelah. Aku tinggalkan kelalaianku, aku lanjutkan menggoreng iwak lautku. Dan tiba-tiba saja iwak laut sudah tergoreng semua. Mari kita lanjutkan ke proses selanjutnya, yaitu menggongsong bumbu. Bumbune ya wajib merah merona ngene iki, Bestie. Bumbu sing merah merona mateng, aku tambahkan irisan daun pre, godhong pre sing panen ning pekarangan omah. Ditambahi banyu saithik ben ora garing. Disusul dengan kecap bangau dari Kedelai Pilihan. Kecap bangau adalah kecap pilihanku di antara kecap-kecap yang lain. Lanjut, kita masukkan iwak laut sing mari berproses yang melelahkan mau. Diaduk-aduk, Bestie, biar bumbunya tercampur merata dan meresap ke dalam ikannya. Lihatlah ini, Bestie. Apa ya gak pingin ndang nyentong sego tiwul ngene iki? Ayo, Bestie, sapa sing duwe sego tiwul ndang merapat ning omahku. Kita makan bersama.